Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat kaum muslimin wal muslimat, kula badhe ngaturaken sekedhik masalah adab-adabipun ing dalem wulan poso menika. Wa min adabihi termasuk sebagian dari adabnya tata krama sopan santunnya wonten lumadhon kangge kula panjenengan sedaya. Ala yuksrat tasagulah, dianjurkan untuk tidak terlalu memperbanyak sibuk ketungkul bi umur dunia kalan pira-pira urusan dunia, tapi prakteke malah kadang-kadang lek tambah wulan Ramadan niku wonge tambah nggih lek nyambut gawe dua kali lipat kadang-kadang, sebab kata sing dipikirakan sing kajengir yoyo seketi nukokno kelambini anak sing macem-macem nggih langkung-langkung napa malih sing bingung badhe nyiapaken merconane niki. Nah niki tambah melanggar saking tata kramani tiang poso nggih. Dadi kula dianjurakan kula panjenengan jangan terlalu banyak sibuk dalam urusan-urusan dunia. Urusan dunia fisa di Ramadan wonten wulan Ramadan menikah. Bal yatafarragu anha li ibadatillah. Balik kula panjenengan sedaya dipun anjuraken kedan jungkung nggih ninggalakan urusan-urusan dunia menikah kangge li ibadatillah, memperbanyak ibadah tumateng Gusti Allah, wa zikrihi lan memperbanyak zikir tumateng Gusti Allah. Ma'amkanau sekuat tenaga kula panjenengan sedaya. Wala yadkhulu fi syai'in min aswali dunya, lan sebaiknya tidak masuk dalam urusan-urusan dunia menikah illa idza kana darurian, kecoba daruri nggih daruri ini kepaksa pihak ing dalam hak awak dhewe au pihak man yalzamul qiyam bihi, atau hak wong sing dadi kewajibane untuk diurusi nggih. Contone minal iyali keluargani wanahwihim lan sepadani keluargani sing termasuk tanggungannya awak piyambak, lek boten nyabut gawe boten terpenuhi kebutuhan-kebutuhan saking keluarga. Wadzalika utawi mengkono-mengkono nggih lian syahr Ramadan bisyuri, karena satemene wulan Ramadan ing dalam pira-pira wulan iku biman zilatil jum'ati iku ngenggon-nggoni dino jum'ah fil ayami ing dalam pira-pira dino nggih ing dalam masa 7 hari niku enten dino jum'ah sayyidul ayam. Wayam bagi lil mu'mini, maka perjuga seyogyanya kangge tiang orang-orang mukmin ayaj alaya jumatihi, yen ton dadi akan dino jumate wa syahrulan wulan Ramadan wong mukmin iku hadza wulan Ramadan iki li akhirati, semata-mata khusus untuk mempersiapkan akhirate khususan tertentu lebih-lebih teristimewa. Oke. Walaupun sunnati takjilul fitri. Termasuk sunnati poso niku nggih takjilul fitri, nggih ngususaken buka nggih takjil. Takjil iki dipun anjuraken kalian Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Takjil niku mboten mesti kudu mangan sampai wareg, mboten nggih. Wa kana alaihi salatu salam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla yusalli al-maghribah. Niku kanjeng Nabi saat dereng salat maghrib niku takjil riyin buka dhisik nggih. Tapi bukane kanjeng Nabi iki namung cukup napa? Kurma 3
matur ngaten samu air zam-zam gina mungaten makin matur ngaten salat maghrib la kula panjenengan mboten nggih nggih sing penting wareg dhisik sembayangi marini wareg nggih wa yaqulu lan kanjeng Nabi dawuh la tazalu ummati ora lingsir-lingsir sapa umatku ki umatku selalu bi khairin selalu mengerjakan kebaikan ma'ajjalul fitrah selama mereka itu ya najil ngususuhankan ngususunu buka wa akhiru sahura lan ngakhiraken sahur wa takhiru sahuri moko ngakhiraken sahur niku minas sunnati ayo termasuk juga kesunatan kang ingkang dipun anjuraken kalian Gusti Kanjeng Nabi nggih nggih jadi lek bengi niku ojo tangi mik sahur tok nggih sampean sadurunge sahur nggih sembayang dhisik tah nggih sampean usahakan saged sembayang tahajud sampean sembayang hajat sampean salat nggih salat tasbih lak ngoten kun manteni salat bengi terus sahur lak penak nggih wayah bagi lisaim termasuk sayuk jani sebaiknya lisaimi maring wong kang poso ayu kolila milalakli nyetitik no mangan wala istaksiro minhu lan ojo ake-ake mangan wadhalika hatta yataro ali yataro suami niku perlu ni cek tampak cek ketok nge asari poso poso gak poso podo malah kadang-kadang tambah lembu lah ini gue lah boten lucu nih lah wong poso ini mesti ini rotok kuru titik ah boten letwa poso tambah lembu niku lah beti poso niku boten lenten niku wayah dhara bisirihi lan merkoleh wong sing poso iku bisa mendapatkan sirini poso rahasianya pasa wa subuh maksudi lan tujuani poso alladhi wa ta'dibun nafsi poso niku tujuan utamanya mendidik nafsu ngatur nafsu ngatur nafsu nggih wa tad'ifu syahawatiha lan ngelemahaken nggih ngapesaken pira-pira syahwat kesenengane nafsu nggih wa inna lil ju'i maka satemene kaduwe luwe nggih satemene kaduwe luwe wa khuluwil ma'idati lan sepine nggih wadahi panganan wis diwadahi pangan niku perut nggih sepine perut asaron aldiman menika enten asar ingkang agung adalah bekti ada bekas yang besar fitan wiril qalbi ing dalem madangaken ati ati niku lek wetenge gelek luwe atine padang lek atine padang niku semangat ki wa nasatil jawarihi lan terngginas anggotane anggota-anggota niku semangat sikile semangat kaya ngatek sembahyang di tangannya semangat sembarangi anggota niku nderekaken semangat fil ibadati ing dalam ibadah dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala syaba'u utawilu warak lek warak aksul qaswati niku asale dadi pokoke atos ati nggih lah ati niku lek kadung atos angel nggih dikandani ya gak gelem dituturi dinasati aku wis weruh gak usah ngandani aku ngoten biasa niku lek kadung ati niku wis kadung atos wal ghaflati lan lali diajak zikir nang Allah niku ilang-ilang tok mawon sebab niku terlalu kuarken wal kasaliani taati lan arasa-rasen saking taat nggih mangkane nggih poso niku masyaallah luar biasa tiang sing ahli poso nggih pamane ahli poso sunat mesti niku
Amal ibadahi sergap boten arasa-rasan semangat terus niku lek wong ahli poso. Qala ali sallallahu salam mamalabnu Adam ora ngebaki sapa anak Adam kula sampeyan sedaya niki anak putu Adam wi'an ora ngebaki nang wadah syarron kang luwe Allah mimbatni tinimbang wetengi iki lek wetengi terlalu dikebaki niku elek niku terus lek anak Adam terlalu ngebai weteng hasbun bni Adam luqaimatun cukup anak Adam iku pira-pira puluhan cilik luqaimat iku tasghir nggih luwe pasane Kanjeng Nabi niku ditasghir dicilikno nggih dudu puluhan sing gede-gede nggih makane Kanjeng Nabi niku lek dahar niku mek driji niku mek tiga nggih boten kula kali sampean lima niki nggih nek Kanjeng Nabi niku tiga lek mundur daharan niku dadi cilik mesti cilik nggih lan tiga mekan Kanjeng Nabi ku lek mundur daharan mek tiga nggih boten kok driji lima niku boten yuqimna sulbahu iku bisa ngedekno jejekno ing iga wekasi anak Adam fa in kana la mahalata wengkana lamun ono anak Adam iku lama alatiku mesti kudu lek aku lek gak wangan warikiku malah tambah gak kuat poso umpamani ngoten ya nopo fasulusun lito ami diusahakan deh yang sepertiganya perut niku diisi daran deh wasulusun sing sepertiga lisarobi kanggo panggonani ngombini deh wasulusun li nafsi sing sepertelune maneh iku kanggo ambean. Wong iku lek terlalu kuwarken terlalu nggih kebak banyu iku ambean iku angel nggih. Dadi dari Kanjeng Nabi diatur sebab nggih ususe menungso niku menurut penyelidikan saking ilmu kedokteran nggih niku 18 kilan. Lah 18 kilan niku sing 6 kilan niku kaya-kaya panganane sing 6 kilan kanggo ombenane sing 6 kilan niku kanggo ambekane iki waqala ba'duhum lan dawu sapa setengah ulama idza syabi'atul batnu lek warek apa weteng jami'ul jawarihi moko luwe sekabehane anggotane wa idza ja'atil batnu lan nalikane luwe apa weteng syabi'at jami'ul jawarihi moko warek apa sekabehane anggotane para rawuh sedaya bapak ibu ingkang menurya mekaten menapa ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun agung pangapunten mugi-mugi kula panjenengan sedaya tasih diparingi panjang umur sehat wal afiah serta sih kepanggih malih dateng Ramadan ingkang badhe menika amin ya rabbal alamin. والله الموفق إلى أقوام الطريق اهدنا الصراط المستقيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Ya banaka alhamdulillah kama yubaghi li jalali wajhika azmi sultanik. Allahumma inna saluka salamatan fi din wa afiatan fi jasad syartan fil ilmu barakatan fizki wa tawbatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma hawil aina bis sakaratil maut wa najatu lana bil afu wal isam wa barik lana. Allahu barikna filan wa barik fi sabbi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahman wa hab Allah ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa dhurriyyati dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa yahum min ahli su'i ahli al-dhair rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa khinal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin sallallahu sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisir wa asrar al fatiha a'udzu billahi minasyaitanir rajim Ya Rabbi Allahumma